Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa sedaya. Dinten menika materinipun inggih menika sesorah. Nah, saiki sesorah. Pangertene sesorah kuwi apa? Sesorah yaiku rembugan ana ing sangarepe wong akeh kanthi ngandharake sawijining gagasan, panemu lan sapanunggalane. Nah, gampang ya. Maksud baku medhar pangandikan ya kuwi padha karo sesorah kanggo ngaturake pangunek-unek utawa mretelake informasi kanthi medhar pangandikan ana ing sangarepe wong akeh supaya wong-wong kuwi padha mangerteni apa sing diwedharake. Lanjut ana perangan sesorah utawa pidato. Nah, sing pertama kuwi ana pambuka. Lah pambuka kuwi surasane ngambarake salam, mbagekake kang padha rawuh lan ngucapke syukur marang Gusti. Terus kang loro ana surasa utawa isi. Ing perangan iki kuwi ngemot andharan wigatining sesorah utawa inti saka sesorah kuwi mau. Yang terakhir yaiku wasana utawa panutup. Nah, ing babagan iki kuwi ngandharake wos wigatining sesorah lan dudutane utawa simpulane. Sabanjure ngaturake pangajak marang kebecikan banjur dipungkasi ngaturake kaluputan anggone ngandharake sesorah kuwi banjur ditutup kanthi salam panutup. Nah, gampang ya, ana 3 kuwi ya. Nah, ning kene ana tuladha sesorah, judule sesorah nebihi narkoba. Iki ana tuladhane. Nah, sing mau perangan sesorah ki mau. Oke. Sing pertama kuwi pambuka. Nah, saka assalamualaikum, terus mau apa? Mbagekake kang padha rawuh. Tuladhane apa iki? Dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang winantu ing pakurmatan, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Ibu staf karyawan karyawati, dalesan kanca-kanca siswa-siswi ingkang winantu ing kabagyan. Nah, kuwi mau tuladhane mbagekake kang padha rawuh. Bar kuwi pambuka kuwi ana isine iki barang. Ngucapke syukur marang Gusti. Ki ana ya tuladhane ya. Puji syukur kunjuk ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung lan sak piturute kuwi termasuk pambuka. Banjur isi. Nah, ning isi kene kuwi sesorah kuwi mulai njelaske intine saka pidato kasebut. Nah, gampang ya. Kuwi titik-titik kuwi ateges nganti rampung. Nek ditulis ning kene ora cukup. Nah, sing terakhir ana panutup. Nah, ning panutup kuwi tuladhane Bapak Ibu ingkang kula hormati, dalasan kanca-kanca siswa-siswi ingkang winantu ing Sukabasuki. Cekap semanten atur kula, sakataing atur kula nglegena kathah kekirangan kula, pramila sedaya kekirangan kala wau nyuwun pangapunten. Nah, kaya ngaturake kaluputan ya, anggone ngandharake sesorah kuwi. Bar kuwi ditutup kanthi salam panutup ning ana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gampang toh? Unsur-unsur pidato utawa sesorah. Nah, unsur-unsur kang ana ing sesorah kuwi nyangkup 5W1H. Gampang ya, mesti ana 5W1H. Lanjut ancas sesorah. Sing pertama, paring andharan lan pangerten marang waliya kang padha rawuh sing ngrungokake. Bar kuwi paring nyaosi andharan kang nyenengake kang padha midhangetake jalaran basane ketok edi lan beni. Sing ketelu, kanggo milut panemune wong liya sawise gelem midhangetake lan sabanjure gelem manut lan percaya karo wos andharan kang kababar utawa kaaturake.
Yang terakhir, paring andaran utawa pangerteni mawangan wong kanthi lelawaning basa kang becik, nyenengake lan kepenak dirungokake lan kepengin milut panemone wong liya kang padha midhangetake. Nah, kuwi ancas sesorah. Ancas kuwi apa? Ancas kuwi tujuane. Dadi pidato kuwi nduweni tujuan. Ana 1, 2, 3, 4. Nah, paham ya? Saiki patrap nalika sesorah. Yang pertama kuwi sarira kang kurang mranani utawa sikap sing kurang becik. Iki ana contone misale lelambaran sikil siji. Lelambaran sikil siji kuwi maksudnya piye? Sikile diangkat siji. Nah, terus loyo. Dadi nek sesorah kuwi ora entuk ketok loyo ya, kudu tegak. Terus ana ora jejeg utawa ndoyong. Lah, kudune piye? Kudune jejeg. Ora oleh ndoyong. Terus kaku kaya wong baris, aja kaku-kaku banget ya. Nek kaku banget malah kaya wong baris. Bar kuwi nyekel cagak mik. Cagake dicekel terus berarti ora becik utawa kurang mranani. Terus ana owah-owahan plain kang kurang mranani, misalnya ning kene ana ekspresi wajah sing kurang becik. Misale guyu digawe-gawe. Ketok krik-krik ngono ya. Terus kerep mesem. Terus tansah besengut, tansah ndingluk lan gugup kuwi ora entuk anggone teknik maca sesorah utawa pidato. Yang pertama, sikap nalika sesorah. Nah, sikap nalika sesorah kuwi kudu piye? Kudu ngadeg jejeg, ora mingsat-mingset lan anteng. Lah yen lungguh piye? Yen lungguh berarti kudu ora bungkuk dedeg. Nah, terus nek ning ada Jawa kuwi nek menawa ngadeg kuwi luwih becik ngapurancang ya. Terus basa kang digunakake kudu gampang dingerteni. Tegese apa? Tembunge kudu saiki komunikatif. Terus swara kudu ngarah-ngarah. Nah, apa ki maksude? Misale yen ngandharake sesorah ana ing jero kelas kuwi ya aja seru-seru. Watone ngarep kuwi ora kebrebekan lan sing ning mburi mau kudu krungu, aja banter-banter. Beda meneh nalika ana ing lapangan. Nah, ning lapangan ya kudu piye? Kudu suarane kuwi sing seru. Bisa uga nganggo panyoro swara ya utawa sound system. Terus nggatekake tema. Nah, nggatekake tema kuwi kudu jumbuh karo swasana. Misale tema iku kudu banget dingerteni amarga ngandharake mempengaruhi utawa mengaruhi swara, nada lan ekspresi. Misale upamane sesorah temane kamardikan ya beda karo nek temane lagi bela sungkawa, ngono ya. Terus swasana utawa kahanan. Nah, ing babagan iki kuwi sesorah kudu nulat wektu kahanan kang ana lan kang dibutuhake. Yen misale wektu sing disediakake kuwi ora suwe-suwe, ya kudu cekak lan aos, ngono kuwi. Misale yen sesorah nalika usum udan, ya kudu anut kahanane, ngono ya. Terus wayah utawa wektu. Nah, wayah iki uga digatekake. Misale sesorah wayah awan ya kudu beda karo nek wayah bengi. Anggone nyuara anut wayah, yen bengi ya aja seru-seru. Terus papan. Nah, kaya mau sing dijelaske, misale sesorah ing jero kelas mesti beda ya karo nek umpamane sesorah ning
papan ibadah utawa ning lapangan tetep kudu nggatekake. Terus audiens utawa pamireng. Nah, nalika sesorah kuwi pamicara kudu nggatekake sapa sing ngrungokake utawa sapa sing mirengake. Babagan iki gegayutan karo basa lan satrane sesorah. Umpamane yen sak ngarepe warga masyarakat iku ya iso nggunakake basa kang gampang ditampa, tembunge liya komunikatif kang kanggo waton. Beda maneh nalika sesorah ing pawiyatan inggil. Nah, umpamane ing lingkungan kampus kuwi ya kudu nggunakake basa kang baku lan ilmiah. Nah, gampang ya. Cekap semanten pasinaonan dinten menika punika pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.